Sound system streaming sedaya sami sebo wonten laladan kerajaan mriki. Enek sing mambengi duwe gawe ya nekat ngenong kok bengi iki. Iya ngono kuwi. Jenenge kanca kali, kanca kali. Nggih, nggih matur nuwun. Waranggane ingkang sebo menika wonten nenem ingkang njawi piyambak menika kadang kula anem ingkang yektosipun saking laladan Ngayogyakarta ingkang sampun hijrah wonten Sragen awit kagarwa dening kadang kula anem Ki Dalang Aji Tandha Utama nenggih Mbak Lia Sundari menika ugi sakmenika sampun dados trah Klaten. Nah, alhamdulillah. Sarasilae piye? Mbuh aku ora roh pokoke dadi tus kene pokoke. Wong angel ngono iki diurutne angel ngono. Ayo ora pegel kok diurut. Ayo ngono kuwi. Alhamdulillah Mbak Lia Sundari nggih. Angka kalih menika ingkang titianipun ninggal. Platipun tasih putih nggih. Kados penggalihipun suci. Menika Mbak Trihastuti Retnawati saking Pulo Gadung. Ingkang sowan nggih. Ning hijrah iya, neng Ngawi nggih, widodaren Ngawi. Mila menawi dipun sorot wonten streaming dipun tayangaken prasasat kados widodari darat menika Mbak Trihastuti. Saking Kahyangan Dandang Mangure. Ayo, ingkang sampun dipun ruwat kalian Sadiwa. Ayo, ayo ngono kuwi Mbak Trihastuti Retnawati. Angka 3 menika sapa, Truk? Menika titian dalem ingkang sinuwun. Nggih. Sinden gawan kothak. Nggih. Ibu Sukesi Rahayu, piyai mriki ngendikanipun Pak Deyaka wis sampun akrab menawi kalih Bu Kesi. Wit Bu Kesi tasih enem menika sampun wah jan ngambah laladan pundi kemawon sampun malih kok Klaten. Nganti tekan Pulo Jawa pundi wilayahe dereng nate dipun sindeni Bu Kesi. Aja kok tanah Jawa, sak Nuswantara Indonesia sampun nate dipun sindeni. 5 benua semua pernah dikunjungi oleh Sinden Kesi karena ilmu sindenannya. Lha kuwi kaya ngono kuwi. Elok. Bejane awake dhewe. Ha iya. Aku nang luar pindho wis kapok. Ha iya. Ha iya. Heeh. Parandine Bu Kesi 5 benua numpak pesawat iki ora gampang lho, Truk. Suwi lho kowe. Ha iya. Heeh. Pesawatku ora iso suwi. Ha iya. Jer transit ae. Ha iya. Ayo ngisi bahan bakar, heeh, karo ngrokok-ngrokok. Bar kuwi terus take off neh. Ayo transit neh. Ayo nggih. Anggen kula beberayan kalian Bu Kesi menika para lenggah awit saking pangestu panjenengan sedaya sampun nurunaken anak ingkang cacahipun sekawan. Papat. Iya, heeh. Sing barep nggih nderek mriki Mas Gelar Pamayang kelas kalih SMP. Nomor 2 kelas tunggal SMP. Nomor 3 kembar dampit kelas gangsal SD. Sing ta kuwi jane mbayi apa mencret? Uso urut anake gange cedhek-cedhek ngono kuwi lho. Lho. Kuwi pancen kanugrahan saka Gusti kaya mangkono. Awake dhewe ra iso nyelaki. Lah mula disuwunke pangestu marang sedaya para lenggah, muga-muga kuat momong karo anak-anak kabeh, yen perlu muga-muga nganti anak putune bisa nderekake marang Pak Romli, sok awake dhewe ya iso nggelar tasakuran pernikahan emas 50 tahun kalih Bu Kesi. Wah elok ayo. Jaman sok ya calone awake dhewe. Ha iya. Nanggap apa ya? Ayo. Aku arep nanggap Lorenza. Ayo. Bu Kesi, pripun Bu Kesi iki penake awake dhewe iki dilang taune Mas apa ora? Lah iya to Pak, iki piye to Pak? Pak arep menyambat kanca-kanca ya ampun nek sapa sing disambati. Mbok sambat karo Mbak Tuti, Mbak Tuti ya ampun ora krungu bar sewune. Ayo. Loh, malah nuwun sewu kaya Mbak Tuti piyayi los ngono kuwi malah biasane panjang umure. Lho ngono kuwi, ngono kuwi. Piyayi yen puaduang ngono kuwi. No problem ngono iki, ora gagas iki dosa apa ora. Yo gagas wong ya kuwi piyayi kaya. Ha iya ngene piyayi los. Kaya ngono kuwi luar biasa. Ayo mau latihane kanca-kanca sinden dijak ngebor bareng. Ha iya. Piye cah? Aku jane pengen ngene, wah ngene seneni. Ha iya. Monggo janjane kepingin berpartisipasi, menuangkan ide dan karyanya untuk ngrembakake Madangkara. Lho kaya ngono kuwi. Ha iya hebat pokoke. Iya. Lah, sak banjure sakwise Bu Kesi menika, waduh, iya jan arang-arang melu. Ha iya, heeh. Ning piyayine walah isine mung mesam-mesem, mesam-mesem, mongan mengen, mongan mengen. Nggih. Sapa? Mbak Wanda Amara. Nggih. Wanda iki tegese muka atau wajah, Amara iki tegese penuh dengan nafsu. Saru kuwi. Lho, tegese nafsu utawa kemauan utawa hasrat, semangat untuk melestarikan kuwi budaya sindenan kuwi mau. Lho, ya ngono kuwi. Ha iya. Tak lem ben kerasan melu awake dhewe. Ha iya. Mbak Wanda menika saking Laladan Jogorogo Ngawi. Jaga wis ngarani raga ki awake. Sinden sing pinter jaga awake ya Mbak Wanda. Ora nek kabar wiwit biyen nganti saiki dheweke iki terus duwe pacar terus selingkuh karo wong lanang liya, ora nek critane. Saka taate, saka takwane ya Le, saka primpene. Lah iya iki. Jaga raga Ngawi ya iki. Hah, jan luar biasa iki. Merga kaya Mbak Wanda niku kula upamakaken kaya gedang sing wis suluh ngoten nika. Gedang sing wis suluh. Aja nganti dipangan karo codhot-codhot sing ora tanggung jawab. Lah iya. Kalajengaken menika meet in saking Kota Tahu Kediri. Nggih. Menika Mbak Birgita Ayu Setiani Haryanto, sarjana seni. Mbak Wanda ya sarjana seni nggih. Wah, sama juga sarjana seni, Sarni. Ayo. Nggih. Ayo nggih. Mbak Birgita menika luar biasa piyayine ya niku kewes luwes. Centil manja. Ha ngoten niku karaktere Mbak Birgita iki kaya ngoten niku. Dadi pamane dadi pacangane arep nesu ki angel. Mergo anggere Mbak Birgita wis mesem ngoten niku wong lanang endi sing ora ceblok jantunge. Mula angger dadi pacare lara jantung kabeh. Ayo. Lajengaken dhewe sangkat tangan dhek pisan. Wis Pak, wis Pak ayo. Pak suwalku nanti Pak, suwalku Pak ayo. Ketok le Kediri ayo. Ingkang minangka pamungkasing pasiban menika Genduk Winong Nawangsih. Inggih. Mitin saking Tulungagung, matur nuwun menawi piyai mriki sok mirsani wonten YouTube Kuntadi Channel mesti apal kalian sinden-sinden Madangkara. Alhamdulillah. Sing mirsani parandene isih lumayan akeh ya, Truk. Nggih. Alhamdulillah wong ngandikanipun Pak Surasa Laladan Jatinom mliginipun kerajaan mriki menika piyai maindit kalian wayang, maindit kalian cerita wayang utawi lakon. Lho niku. Saya keluarga besar Pak Romli Sagotrah menika kagungan kapitayan bilih lakon wayang iki padha karo donga. Ha niku. Yen lakone iki apik dadi donga sing becik tumrape keluarga dijabahi dening Gusti ingkang nyipta jagat. Mila anggenipun nglestantenaken budaya, anggenipun milih lakon nggih mboten baen-baen menika wau. Kuwi saka Bagaspati nanti insyaallah nganti sak rampunge si Salyapati Pujawati. Ha iya. Ya Genduk Wanda Amara coba kaya apa iki diaturake. Nggih. Jumeneng jumeneng eman-eman. Ayo. Ayo ndak, jumeneng ndak, coba kaya apa ayo ndak. Kaya wong Ngawi nyeluk ya. Ayo ndak, ndak piye kabare ndak? Ayo. Renek po, renek no, renek po. Siap ya ndak? Pripun, Pak? Piye, renek no, renek po? Boten. Oh iya. Sepi. Nggih, Pak. Ah, nyebrang. Sepi kok nyebrang. Lho, kowe ora ngerti dalan galek sepi. Ndang nyebrang kok. Oh alah. Lek rame bres ngono ora. Rung klino banyulan ngene iki dhek. Ayo. Klino suru blekitu. Ayo ndak nembang coba kaya apa? Sing anu berbau katresnan. Ayo. Apa karyane Mbah Sukron apa sampeyan sing sok nembangake apa? Ayo coba. Napa nggih, Pak? Bebas, pelok. Niki langsung dandut mboten angsal lho, Pak. Hah? Lho kudu nganggo langgam wong sampeyan piyayine karaktere halus kok. Arep langsungan kaya barang colongan ae ora. Alon-alon sik ora. Apa ndak? Sri Uning boleh. Sambung wanci dalu boleh. Sri Uning mawon. Oke. Nggih. Bawane Asmarandana? Nggih. Oke, lho ngono kuwi lho. Ya nggih. Piye ndak? Iso ndak? Nggih. Budal ndak? Nggih. Jos. Ora kaya Birgita protes ae. Suwalku ndi, Pak? Suwalku. Ayo Asmarandana Sri Huning karyanipun Rama Haji Sukron Suwanda. Ayo nggih. Neno putri kang lestieng warni Sri Huning mustika Tuban. Nano nano labuh tresna prapteng layon. Kowe neng Madangkara iki sinden tergolong paling anteng, paling meneng iki ngopo to, Ndak? Lah anu Pak, napa nggih? Kan menengan, Pak. Menengan piye? Nggih meneng. Karaktere pancen pendiam ngono kuwi. Insyaallah. Lah engko ora mengecewakan lek sampean rabi, lek sampean gur meneng ae kaya debok ngono kuwi. Nggih mengke lek ampun rabi nggih mboten to. Oh iya. Wis mulai kena dipancing iki pisan. Dhewe wis berani membela diri pisan. Ayo nggih. Ya ngono to, Ndak. Wong duwe omong ben kancane akeh ora meneng wae. Kancane mangan ngono ya ora gelem mangan, kancane ngombe ya ora gelem ngombe. Ditari apa gedak-gedek gedak-gedek. Enek wong lanang ganteng dingkluk. Jarake wong lanang astagfirullahaladzim. Dijaraki TikTok, halo Wanda, mesti astagfirullahaladzim. Heeh, bareng dikeloni meneng ae. Wah, suwi lho ora metu iki. Ya. Aku ngeling-eling goleki iki mau. Ayo nggih. Ndak, duruk prang brung. Ayo. Tak prangkung bejana gara. Mbelani sapa, Ndak? Bebela wirat maya. Terus bar kuwi Sri Huning piye, Ndak? Tan wurung Sri Huning gugur. Lek sak circle ngene iki mesti ya mudeng diompani. Ayo, ora sak circle. Jroning piye? Kirangan, Pak. Ayo. Sak circle iki. Ayo. Ya, keri dhewe, Ndak. Mongko mustikaning Tuban piye, Ndak? Ayo. Wah, bingung dek isian. Ayo. Dadi Oh iya. Kusumaning bangsa. yen tak kritik nesu ora? Mboten, Pak. Lek suaramu lho, Pak. Suaramu wis apik, wis alus becik, sampean yo ayu. Ning lelewane sing penting. Lah yen jumeneng karo nembang, wetengmu aja kok jokne ngono kuwi. Dadi awakmu rada ngene to mau, madhep rono jajal. Lah, ngono rada ngono kuwi. Dadi rada apa bokonge guwak ning mburi sithik. Set. Ayo. Nah. Pripun lho, Pak? Ya caramu ngene kaya wong tawa malahan ora. Monggo, Pak, ora ngono kuwi. Sithik kok kakean, sithik set ngono kuwi. Sithik. Sithik, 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 set sithik. Niki kirang. Hah? Kirang niki. Kurang sithik tok, sithik. 3 senti, sithik. Set. Nah. Ngono kuwi. Wis, wis ta ngono to. Meneng sik, baru kuwi kanca-kanca gendong ngene. Nah iya. Ora. Yo ndak, yo yo. Sriyane mesti ketuban labu tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya Enek Jawa Timurane to? Eneng ket sore mau wis klenengan kaya. Apik kok Cak Bagus anggere ngangge landung ngene malah kendangane jos. Ayo keren bingungane kancane. Ayo. Dodok dlong. Bang Kamit piye? Piye? Ayo. Yo ndak entekne ndak. Katresnane Wiratmaya Irama seger. Terima kasih Wanda Amara. Ya, saking Ngawi. Ya. Nah, menika wonten dawuh saking pepunden kula Bapak Surasa. Nggih. Pak Dalang kula request bawa dandang gula pelok barang tawi banjet. Oh nggih. Kadawaken jenang gula ingkang nyekar Ibu Sukesi. Wah, iya wah. Eksis Bu SR neng Klaten. Ayo. Bekesi, Bekesi wah luar biasa. Ya mergo mbiyen yo nderekake dalang-dalang top Pak Anom Surata, Pak Mantep Pantus, Pak Purbasmara. Mula ya ora aneh ramukal. Para mung piyai Klaten ngendi wae iki karo Bu Kesi racake do pirsa. Ha iya. Kowe angger enek sinden kaya Antasena. Bu Kesi, ayo. Nggih, Pak. Saiki kok sampe ra ngono Bu Kesi ora? Nggih, Pak. Ngono ora ngono. Nika kan tasik alit. Sakniki kan kula sampun gedhek nggih. Sakniki sampun tuwek. Ampun suwek. Beda karakter ya Bu Kesi ya. Nggih no, dulu kan masih anak-anak, riyen tasik lare alit, polos saking desa. Lah sakniki kan sampun hijrah teng kutha Solo. Sak saged-sagedipun sinau basa Jawa, tata basa Jawa ngaten Mas Cahya Kuntadi. Waduh, alus e kaya ngono. Ini mboten namung wonten panggung lho Pak, menawi wonten griya niku Bu Kesi niku anggere nuwun sewu nyepakaken wedang teh teng kula menika saking katebian sampun laku dodok nggih. Alon-alon ning akhire kutah wong dhek geblak ngae. Pak grobyak pecah akhire. Mula saiki anane mung apa gelas kok gembreng kae mergo tartor-tartor. Ning bar kuwi terus anu gawe wedang teh neh ngoten niku terus rada halus ngoten niku didhepne kula bar niku nyembah kula mak teplek kalian muni monggo Mas Cahya Kuntadi unjukanipun ihi ihi ngoten niku. Heeh, jan jan. Mbiyen sik polos. Ha iya. Si polos karo ya wis wis wis. Nggih. Bu Kesi, ayo Bu Kesi. Dandang gula banjet iki pamundhute Pak Surasa mesti mewakili keluarga besar menika. Nggih. Monggo Bu Kesi. Lamun arasa Larsa ora tau ketok ya, Truk. Ngapa? Ha krungu iki ampun arsa iki kelingan kuwi. Ha iya nggih. Lagi anu lagi umroh. Ha iya nggih. Entuk jatuh kremi den prayitna ing pamilih hira aja weton wadon Bapak Haji Romli kalian Bu Kamti nggih tasik lenggah Bu Kesi. Wah, tasik kepareng menika Ibu. Bapak nggih. Sehat. Piyayinipun Ibu lemu. Nggih. Ayem tentrem. Padha sampean biyen nalika urung tak palakrama. Awakmu ya kaya cacing cilik ngono kuwi. Ning bareng, "Oh, saiki piye? Saya lemu, saya lemu." Ha iya. Omahe rong klakon tingkat wetenge wis tingkat dhisik. Mulya le, heeh, rasane tentrem. Pak Deyoko ugi tasik pinarak lenggah. Wah inggih, waduh nggih. Sembah nuwun Pak De, Pak De kaya keraya-raya ngantos jam 1:30 tasik kepareng berkah ingkang putra. Kula namung saged nderek nyurung donga mugi-mugi panjenengan tansah pinaringan sehat walafiat. Anggenipun momong dumateng para kadang-kadang seniman dalang ing wewengkon Klaten lan benjang dalu para kadang-kadang dalang Klaten menika sami ngawontenaken kegiatan dharma wayangan ingkang temanipun peduli bencana. Iya ning cedhak Merapi. Nggih, ingkang ngasta menika Mas Bagong Darmono kalian Mas Muhammad Bayu Aji. Aji Mas Bayu Aji, Mas putrane Pak Anom Suwargi. Oh iya iya. Suwarjo. Monggo. Aja melek wong ayu kaping pindho melek wong sugih. Dadi tembang dandang gula iki ya ngemutake marang calon-calon manten, mligine manten kakung yen milih bojo aja milik karo wong ayu karo wong sugih. Napa malih Bu Kesi? Ping telu pangkat derajat Aja mung milih sing sugih, ayu lan pangkat. Merga napa? Sing jenenge Raja Brana niku bisa gempur, rupa ayu niku bisa luntur. Lah niku. Mula golek ayu monggo, ning ayu lair nganti tekan batine. Ayo siap, amin. Ayo ngono kuwi. Ibu. Iku bisa larut Seneng gambang, sambang. Sambang ora. Karo nyuling. Keneng sambang sarawungan kapi lut mreng No no no. wicara kang manis manis Iya. maremane den prayitna. Inggih, menika ugi dipun kersakaken lumantar WA saking Bapak Soekardi Temu Ireng Jatinom Klaten. Lumantar WA. Iya iki. Ugi menika Assalamualaikum Pak Dalang saking Padepokan Sumur Jolotundo. Ah. Laladan Widodaren Ngawi nderek wungun saking kula saking Mutakin Abadi. Ayo nggih. Saking Mbak Kiki. Waduh apa ki Mbak? Nggih. Titip salam dari Pak Taslim. Wah nggih nggih. Nggih siap. Apa ki? Tulisno Mas, aku njaluk lagu alamate anak soleh. Wah iya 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 siap siap nggih. Ugi saking Mbak Tintun, apa Tintun? Sehat-sehat Mas. Oh nggih nggih siap siap. Matur nuwun. Wah jan. Le perhatian ngono lho ayo nggih nggih. Wah iya iya. Atuti. Padha tene ora. Nggih. Bu Kesi ayo diaturake, ayo jenang gula ae iki. Jos yen sampean sing ngaturake. Merbab yo Bagong Karang Gede. Monggo, coba jenang gula. Monggo Pak Surasa dipun laras, Pak. Ben bengi krungu suarane Bu Kesi ning anggere pelok barang ngene iki senengku nganti seprene. Ha iya. Mergo jaman semono ya nun sewu saestu menika. Kula kedanan kalian Bu Kesi menika ya mergo pelok barang. Nonton wayang ning nggen pagelaran kraton adalah Bima Bima lumo nempi. Bu Kesi nyinden yo Mas. Langsung maune gletan mak grakap. Sapa iso kaya mangkono. Muga-muga sok aku iso disindeni piyayi kaya ngono. Alhamdulillah le nyindeni kula mboten namung teng panggung mawon ning ngantos teng griya tansah dipun sindeni Bu Kesi. Ya pas, pas, pas dhewe. Apa? Yeah. matur sembah nuwun Bu Kesi. Mumpung larase taksih pelok barang nggih. Monggo nyuwun lelagon Semarangan karya Ki Narto Sabdo ing aslinipun nggih Priyayi Klaten. Heeh. Apa, Dre? Jaewana, monggo to dipun aturaken sesarengan. Yuk, dados. Seger temenanan kepenak nggih. Nadyan ta sak wujud-wujute gamelan iki Kyai Berkah Slamet parandene ya wah, yen pelok barang ya jos tenan. Ha iya tenan. Luar biasa temenanan. Heeh, terus lek nggih bacutan ngene iki ya ora kesel. Ha iya. Ning marai ngantuk. Ha iya. Ha iya. Singgole muni. Ha iya. Nggih, nggih. Lah mula ya saka kesele gamelan sing kenong 5 nganti ser ser ser. Nah, ngoten niku jane kula mboten ngerti. Lah Pak Teguh wau dalu ndelalah kok ngenong. Pecah iki, pecah iki buanter. Mike Ajima sing tinggi. Krungu kula wae ya iku kudu diganti, gawake kok omah. Sing pecah dandake, lebokke gaden. Ora sae nule le ora nggih. Dandake diserviske men waras meneh, sok nggih nyambut gawe meneh nggih. Paringane Mbah Sukron Suwondo matur nuwun menika Pak Diyaka sak wayangipun menika nggih Mbah Sukron. Sound system menika saking Bukesi. Dados kula niki rabi mboten modal napa-napa. Modal kula mung gedhange mrotoli tur bosok. Ayo. Iya, Saestu ingkang kula aturaken Pak Diyaka lak ngendika, Mas, biyen ki dalang rung duwe sound system aku wis duwe dhewe. Ha ngono kuwi tenan. Ngangge aki, akine 6 ngono kae. Lah kula nggih ngoten. Mayang ora nggo sound dasare ora duwe. Ha iya. Akhire rekake obo kalih operator sound sing nyewa panitia. Mas, nyobi nggen mik dalang, Mas. Base mang tawe, Mas. Ekone mangilangi, Mas. Nika tribele mang suda, Mas. Ya Pak Dalang. Aku rene iki sing mbayari panitia dudu sampean. Sampean kok cerewet iki ngopo to? Lah, Aku bar kuwi terus surem tewang karo kingking. Ayo kingkin ayo. Akhire Bu Kesi piye Bu Kesi awake dhewe kaya ora duwe son akhire kaya ngene. Dek ora melu cahe. Ah, Bu Kesi cancut duwe sawah ning Tulungagung, dol bacut tukokne sound system sprene iki. Ha iya, ngono kuwi. Wah, temenanan luar biasa. Iki ya rekake nyonto Mbah Sukron iki wis tak hakke marang anakku si Rambu Basundara. Wayang iki. Heeh, wayang iki. Basundara sing wingi bengi dinggine RRI ya nek gelar pamayang. Si Brahma, Brahma ora perlu dek, golek dhewe. Dek kan pinter ndonga. Ah iya. Ndonga dikira gamelan teko dhewe. Ayo. Ayo. Si rangkung wae ya wis piye lah ditata luwih dhisik men sok ora semrawut mergo elek-eleke keluarga, elek-eleke anak yen nganti geger karo dulur mung perkara bondo warisan. Lah kuwi. Oh. Tenan kuwi. Ya kaya ngono kuwi. Mula yen Gus Iqdam ngendika kae lak jangan diperjuangkan mati-matian sesuatu yang tidak dibawa mati. Lah ngono kae. Ya bener, aja ngomongane mati ya nembang ya. Saya coba kaya apa? Langsung 3 Mbak Tutik, Mbak Winong, Mbak Birgita. Raketang 1 cara saiki. Ya, heeh ngono kuwi mergo sing mirsani ning YouTube ya wah tenan. Katresnan Sejati cocok ning karo lakone ya. Wah, idemu bagus tak ambung bar iki kowe. Ane lakone Katresnan Sejati. Ha iya, idene Winong apik cemerlang iki. Ha iya. Katresnan Sejati diaturake karo Pak Haji Romli karo Bu Kamti. Ning Katresnan Sejati cara saiki ya tetep jos. Oh iya. Yo coba langsung kemawon coba kaya apa Katresnan Sejati ora mung lagu ning lagon menika saged numusi dumateng keluarga ageng Mbah Romli. Oke, ya yuk. Ngapunten Pak Haji Romli lan para pinisepuh menawi tembang ngeten niki kangge kawula muda. Tujuane napa supados sing jenenge piyai mirsani wayang sing seneng kalih wayang ora mung sing sepuh, sing enom ya seneng nganti bocah cilik ya seneng. Ngono ya, Gong. Heeh, kaya ngono kuwi. Dijengkas ana sing mundhut ki mau alamate anak soleh. Ayo. Raketang mung sak apa ki jeneng sak rambahan. Iya, nggih. Ya karo nggih ndongake mugi-mugi Bapak Haji Romli kaliyan Bu Kamti putra wayahipun dados lare ingkang soleh lan solehah. Mila ngaturaken lelagon alamate anak soleh. Monggo sinten? Nggih Bu Kesi? Nggih. Monggo. Thank Matur nuwun ingkang tanpa upami, mboten namung keluarga besar Bapak Haji Romli, Bu Kamti, ugi sedaya para lenggah, para pamirsa, para penonton ingkang tasih kepareng jenak pinarak ngantos jam 2 menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Kula namung saged nderek ndedonga mugi-mugi panjenengan sedaya tansah dipun paringi barokah saking Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya. Nyambut gawene ya kabeh diparingi lancar ya, Truk. Nggih. Merga sing jenenge nyambut gawe iki ngibadah, rejeki kuwi jatah. Kabeh sing kepareng lenggah insyaallah entuk barokah saka Gusti Allah. Samar pamoring suksma ana cahya manter nyada lanang gedhe pangaribawane mapan wonten pucuking Gunung Rewantaka ya ing Gunung Jaladara. Hanenggih lare saking Widara Kandhang ingkang yektine prasasat kaya mutiara kasaput lebu. Den pecut dening dawuhe Ki Demang Sagopa satemah ateteki nyambung rasa kawan Gusti ingkang Maha Nasa Maha Singasamun kaya mati jroning urip-urip sajroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusping rasa jati jati jatine Sangkakrasana ngatas mring Hyang Agung kandeling panembah tekuning pangibadah mangkono weh prabawa horeg ing kahyangan dewaning geni tumurun nenggih Sang Hyang Bathara Brahma. Sapa antuk wahyuning Allah ya dumilah mangulah ngelmu bangkit bangkit mikat reh manguput. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng kulup kakrasana. Aja ndadekake gagap gugup sarta guragapaning rasa kita ulun Jawata. Saka arga daana Sang Hyang Bathara Brahma ingkang mrepeki anggen kita teteki. Inggih Bu kulun, mboten langkung kula ngaturaken sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk. Iya iya nggih, ndak tampa gawe bombong ing rasa. Uruhanana ya kulup. Ripalungguhan iki saka bantere pangesti kita anggonmu teteki yoga brata mapan ana ing Gunung Rewantaka utawa Jaladara kene yektine ngemu perbawa ingkang gegirisi. Lan aja kaget, yektine jeneng kita kuwi dudu wong saudon saurupan nanging isih traing kusuma rembesing madu sing maknane jeneng kita mono sejatine putra Narendra saka negara Mandura ya kuwi Prabu Basudewa ingkang wiwit cilik dititipake ana ing Widara Kandang digulawentah dening Demang Sagopa lan Nyai Sagopi. Lan apa ta sebabe jeneng kita kudu nemahi prihatin kaya mangkono? Merga yektine saka gedhene rasa tresna saka wong tuwanira supaya jeneng sira gelem tapa, tegese satata papa dadi kawula dadi wong cilik ngrasakake marang pait